Selamat pagi pemirsa. Ini ngedono apa ya? Heh? Terus. Pak apa tinggal bayi? Saya kan di rumah anu lho. Apa niku jeneng kombi. Tapi kan Mbak Eter kabeh diduluk golek kene ngono lho. Kita kombi lho. Kita ya ngono lho. Untuk Oh, bak truk, guys. Ya. Kabeh didono ya. Ki aku ya Allah Gusti lagi apa resek-resek kamar ya, rupaku cek blawus. Cek gembel banget. Terus jadi bunda ngedono bak ning arep terus langsung aku rene. Aku yo ora tau guys delok ngedono bak ngene iki. Nah aku rono sik. Iki wis dibangi guys sampe ayah, soalnya kan menghalangi ya. Lah iki gak cepuk kursi. Tapi awas sih nek nek keterusan no. Yang bener iki. Awas sih nanti terakhir. Apakah bisa? Kita mau bisa guys, terus diatur ngene kita tuh bang. Duh, ini truk apa? Aku sing kono truk apa? Iso ya ngene iki. Lah nek ngedono piye ya? Nek ngedono piye? Iki ditebangi bergodhong-godhongane. Masa digenjong dah? Ya dah. Dah, masa digenjong. Ya. pakai apa wangi? Tak kuciran. Nek ngedono piye aku juga paham iki. Cegol paling. Ini ndak calon ora. Calon kalenan tidak. Ya wah. Aku pe konsentrasi. Mbak apa? Delok, Konsentrasi. delok. Kecil guys. Baik. Udah tiga aku lah kayak kriep-kriep ya mang. Terus
Skor di sana nggak kan? Gue ganggu. Lah yang lagi dikencang ya? Bisa. Mungkin kita ada ya. Masa aku roto dulu ah. Yo, ora rata cah kono pancen. Iki diuculi sik guys taline yo. Jadi iki nggo kombi yo. Nggo kombi. Ora iki kan Dari ayi nggo kombi. tapi asline kan terusane dipotong terus saya gak onek. Ora kumpul ngono kae apa herbal ya nek? Herbal gak kuat ya, Bu. Kuat ya. Bumbung cek enek ing kemai macah kono. Ini yang putol. Ngantuk aku. Ono ruah pas kelebu. Nek sing ngongkon apa jenenge? Gone macah enek ajane. Iya kono macah. Telepon. Sama masmu mbok parani gak iso wae. Telepon ae percaya. Angil. Percaya kalau HP dek angel. Ora. Percaya lah ini ngomah ya. Iya, tapi maksudnya kan kalau kue Ini kenapa? Kue gak tahu ya, nganu kue masmu podo asine. Saya tak percaya di telepon ira iso kene. Ngono wae, ngono wae. Ya. Ada nih sih. Iki proses. Apa ngedokno ki lemak bak truk, Mak. Kalau macam duwe ora? Ikan duwe kok ngomong mbek Mas Pandi kok dihitung. Heh? Iki anu, Mak, bae tok, Mak. Kan treke kan di gawe nggo ngangkut kombi ya, Mak. Ndak tukune truk enek bae. Dadi bae kan gak kanggo. Nek dienggo ngangkut kombi kan kudu rata ngono kae, Mak. Oh, itu baik didol. Bae di Lah piye? Cek, ono tak kene. Tapi pas aku pekejegur tapi rame nih kaprah yang ora, Mak, ora cekur. Ati toto dienggo anu. kanggo iki. Ndang sampean gowo nih sampean gowo. Kanggo. 20 berarti telepon Pandi iki. Iya langsung nganterke. Ya wes ya sik. Kowe tapi ora tak bayar. Iya sik. Jadi nek ngedono piye ya? Nek ngedono piye? Tak kira digenjang. Ya ora kuat 10 ora kuat. Ya Allah, panas sih. Ya Isor Allah. kono lho. Kok senengane berjemur. Ya Allah, lindungi aku. Wah, panas sih. Kayak mas biasa ya, wis. Bulan. Ya, benar. Mohon ini, mohon secumpil ini. Sumpil piye? Lah ya, so bakal gede ya. Maune cuwil. Sampeyan. Sampai burung iki. Mergo dipangani wedhus hari. Iya. Terus biyen ki sampeyan iki yo iso mlebu ning jero. Saiki wis iso. Saiki godhonge tanggo cupangku. Ikan ketapang guys. Jupuke sing ngene iki kan. Aku jupuke sing wis garing-garing. Sing wis Woe. Guys, aku tak syuting. Oke guys, tadi iki dipindah norono ya. Emang didono ning kene terus dipindah norono disusun sih. Sakjane makan ya penake treke maju sithik terus aku tidukno niku kono iki. Yo Mesti aku gak terlalu aduh. Sakno panas kok ini, Bro. panas guys kan. Ruwerter iki. Iya, mana apik tapi. Dulu awalnya kan sebelah.
Tangannya apik guys. Oh, ini piring. Ngono wae katrol. Kita kendoni sih guys. Katroli dia pak no. Roh. Oh. Oh digenjong. Mudeng-mudeng. Terus lagi engko digajeli terus dicoplok katrole. Oh, iya iya iya. Paham. Walah puan masih umum guys, delok Mbak Lina ngantek gak ketok ya buntute ya. Ini ora dibuntut tuh. Bokonge sing gak ketok mah. Mergo dikatoki dadi ora ketok. Biasane nek anu ya ketok bokonge. Astagfirullahaladzim. Aku iki wae wah ketok disor kono wae enak tuh. Iki dek wis gede malah Aku aku. tinggu masak-masak ngene medro wong liwat iki. Walah ketok sisik. Lha ora. Iya. Delok terus madepe rono wae. Madepe rono. Digrone kono, sawah-sawah lho. Delok. Iya, terus guys. Kok jos. Ngarep mbak kori kono ki opo? Ini dhek sak pomone. Pas anu yo oleh disilak nggo masak-masak niku. Iya. Apa Pas itu. Kono. Jos. Terus ting pikir Nah, iki diatur guys. Iya, ning pinggir sawah pasah malahan. Lah ya. Kok mbak anu iki langgone tak nggo soteng. Kan yo bolone awake dhewe. Pas langganan, nek pagi Iya. pecel, nek sore kan lontong sambal tahu. Jadi maksudnya kayak nek bakal panganan ngene iki membantu lah, Pak. Seandainya kayak bunda wis maksudnya kayak pegang masak ngono ki yo. Kuwi solusine nek pokoknya pengen mie goreng langsung telepon Ndek Sali. Iya. Pesen mie goreng kok nek wis parani daripada maksudnya kan tani ning kono ki kesuwen caca nek tak kongkon ki wegah ngono lho. Jadi ki wis duwe selera dhewe-dhewe iki saiki maksudnya nasi pecel sampai tahu nih kene terus es teh nih Mbak Lina terus mie goreng nih Ndek Sali is the best pokoknya terus maksudnya terus nih nek salwa ki mie ayam senengane gaplon koyo bakso senengane bakso pasar kok ngono ki maksudnya ki dadi setiap bakul ki duwe kelangenan dhewe-dhewe ngono Duwe pelanggan dhewe-dhewe. semua ki enak aku dengarane semua mempunyai cita rasa sendiri-sendiri tapi ki kan sing pas di lidah awake dhewe koyo ngono ki lho Pak foto-foto mie tapi ki lebih ke sana maksudnya nek mie ayam seneng gaplon deh tapi nek mie goreng deh is the best pokoknya jare Ndek Sali saya selama ini dipangan deh mie goreng masih ning ndi-ndi ki deh sing paling cocok kuwi ya lah Pak Iya. pasti selama kowe tuku mie goreng ki lho kuwi jare sing paling cocok di lidah kuwi mesti selera itu Berbeda-beda. mesti wong kan dhewe-dhewe ngono Iki ya. Iya, terus iki bunda ya jadi katrol. Wis kok udah maju tak setting deh. Nah, iki wis sampai maju, guys. Udah kuwi. Sekelaminan ini mah kan dhuwur ae. Cocok lho. Oh, jadi ini guys, alon-alon.
Ora ndak. Haluan. Aku. Tenan aku tadi ngwatu iki, Padahal guys. lagi tangi wah. Aku kan memang gak turune iki wae bersiku mah gak turune satu-satu. Lah bunda kan turune bengi turu jam piro? Jam piro? Bunda dek bengi turu jam piro? Tengah 12. Lah aku lagi turune bau isuk. Balik. Aku turu ke jam Aku mulai jam piro Sel? Saro. Soale Karo berarti tuh. aku turu ki mau 2 jam ya dah, 2 jam tangi kuwi ya. Terus turun nahi lagi pas jam 5 mang. Jam 5 jam itu wis digugah ya. Jam 5 turu, jam itu wis digugah. Kuwi kan 3 jam ya. Berarti hitungane lagi 5 jam aku turu ya. Wis digugah dikon apa jenenge golek pecel. Wis ya wis. Wis guys, iki engko diganjeli neh. Wah, iki wis mulai. Wis gak ngaku anu guys, wis gak ngaku apa ngono kuwi? Katron. Heeh. Aku tapi wedine iki ditumbaki cah cilik-cilik. Tetep kuwi cah cilik penasaran kuwi opo. Ya ora kira-kira ngisore tinggi dolanan. Heeh. Ya ora. Ya kaya aku biyen. Tetep iya, rasa ingin tahunya tetep tinggi. Aku kae gitu lanan kok ngono kuwi omah. Nek ndara pondasi omah ngono kuwi. Nah, dolanan biasane ngono kuwi. Kue yang pas anak biku kan sih ini. Nah, saya kayak pas rata. Biku sih nggak keruk ngono kuwi. Kenapa? Kue kan yo numpaki ngono kuwi ya. Biku wanca-wancan. Ngerui lemah cedak lapangan ngarepe Om Haris. Ora. Sing dalan berapa 12 kilo kan enak lapangan. Kono kena dikerui pas sampe anek acara apa kae kowe terus melok ngono. Yo guys. Patus es. Dan guys. Apa cilian Panas. ciliane. Maksudnya cah cilik iki rasa ingin tahu iki mesti enak. Kok ngene iki. Biyen ki nek aku ki sering ku ning pondasi sing kaya wis apa dideki omah tapi urung ngono kuwi guys. Dadi mau di pondasi tok. Dadi ngisore iki akeh kok tanaman-tanaman ngono kuwi. Terus aku goleki ke apa ngono kuwi siput. Iki apa ya? Siput ngono kuwi ning ngisore. Ya nyemplung guys ngono kuwi gak wedi ula. Digeser mentok rono. Ya di patron. Wis guys ben digeser sik ya. Ha iki dipepetno. Geser lah ya. Digeser nah. Wah, lagi langitnya ngawur guys. Api. Wah, enak. Geser wae. Nah, aman. Delok. Delok iki yo. Wong kae lho terus sing sebelah gendeng. Wis kaya Wis cosplay di gendeng. ngawur bendai. Tak ada non. Tapi jangan pawalas guys. Asli. Kalau es krim. Kayak pundi? Iya. Wis guys iki ben digeser sik. Watu-watune aku bakal tak lanjut lagi. Wes guys, wis digeser ya iki karek cukuki kuine paman peralatannya karek dicukuki iki wis digeser dimepetno ben gak mengganggu jalan. Biasanya ya ora sih, cuma ya ora dhewe leh ayah kudu mepet. Ya ora. Bayar nih kini juga perusahaan sakar pedilin gaplang nih dalan itu enggak. Ya ngono kuwi guys. Nanti suasana panas ini yo. Saya beruntung yo bakal es. Karena bakal es. Tapi nek payah musim-musim yo ngesakno. Sing untung bakal bakso. Ayam digodhog. Bagian guys cara musiman.
Tapi nek bakso masaku panas iso, dingin iso. Ya ora. Jale Panas lah Bakso, ini ya. bakso ya seger. Sogerku terus kuwo meringat ngombene es teh. Yes guys yo. Vendor laran sik iki wis terpindahkan ke sini. Wes yo guys yo iki wis bar terus engko bakal diajak ayah makan siang yo. Terus wes iki pokoknya ngono ae yo guys yo iki wis panasen. Wes kudu mulai ya wes aku tak mulai sik segitu dulu kontennya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.